Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa an Umar bin Al-Khattab lan den riwayataken saking Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa Sayyidina Umar. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man nama an hizbihi minal laili au an syai'in minhu faqara'ahu ma baina salatil fajri was salati dhuhri kutiba lahu ka'annama qara'ahu minal laili. Rawahu Muslim. Man utridane man minal laili ing dalem mangsa wengi au an syai'in utawa saking suwiji-wiji minhu saking mangsa wengi faqara'ahu mongko maca sapa man ing hizbihi au asyai'in minhu ma ing dalem mangsa baina sholatil fajri kang tetep ing dalem antarane salat subuh was sholati dhuhri lan salat duhur kutiba maka den tulis lahu maring man ka'annama qara'ahu kutiba maka den tulis apa hizbihi au syai'in minhu lahu maring man ka'annama qara'ahu kaya-kaya maca sapa man ing hizbihi au syai'in minhu minal laili ing dalem mangsa wengi. Niki hadis nggih nerangaken masalah istiqomah ing dalem ibadah utawi istiqomah ing dalem nglampahi amal soleh. Jadi tiyang niku nggih untuk masalah ibadah fardu kados salat 5 waktu, puasa Ramadan niki jelas tidak bisa ditawar. Kalau ibadah fardu niki nek mboten dilampahi dadose utang kalih Allah. Nggih, dadi utang niku ana kalih. Utang kalih Allah, utang kalih manusa. Wong mati sowan nang ngersane pangeran sebisa mungkin niku beres saking utang loro niki, nggih, utang kalih Allah, utang kalih manusa. Nah utang kalih manusa ngono biasane sih diligerke nggih kalih putrane misale nggih dilimpahke tengene putrane. Nah utang kalih Allah niki nggih harus hati-hati nggih. Jangan sampai nggih wong niku mati duwe utang kalih Allah. Contohe utang kalih Allah piyambake ninggal ibadah wajib. Ninggal sholat 5 waktu, ninggal puasa Ramadan, ninggal zakat, nek memang kewajiban. Niki utang dados ya. Nah, nek ibadah fardu sampun lengkap, nah, niki tiyang niki supados gadah ibadah sunnah. Jadi ibadah fardu niku pokok. Nek mboten dilakoni utang kalih Allah. Tapi wong niku aja ngibadah fardu tok, nggih. Kudu diimbahi ibadah sunnah. Nah niki sing kita bahas ibadah sunnah. Ibadah sunnah niku fungsine napa? Ibadah sunnah niku nggih fungsine bejeng tengah akhirat. Nalikane ibadah fardune niku kurang nggih. Kok piyambake duwe ibadah sunah sing satu jenis. Niki ibadah sunahe saged dipendhet kangge nutup kekurangan ibadah fardune sehingga enggak duwe utang rene Allah. Contoh. Wonten tiyang salat 5 waktune niki ternyata ana sing kurang. Waktu nek donya salat 5 waktu ana sing kurang. Ana sing lali misale, lali gak nglakoni. Utawa ana sing gak sah. Nggih, gak sah krana nggih teledor, ngawur salate, gak sah. Salat tapi ngawur, ora sah. Kok duwe ibadah sunah? Duwe salat sunah. Besok tengah akhirat salat sunahe dipendhet dienggo nutup kekurangan salat fardu. Sehingga nek pun sempurna fardune mboten gadah hutang kalih Allah. Lah nek salat fardune pun lengkap, ijeh duwe salat sunah. Nah niki ibadah sunah termasuk salat sunah
fungsine nggih punika kangge ngunggahke derajate teng akhirat. Mergo wong nang akhirat, wong teng swarga niku derajate benten-benten. Ki ana sing derajat tinggi, ana sing mboten tinggi nggih, rendah. Jadi ibadah fardu lengkap, duwe ibadah sunah akeh. Ibadah niki fungsine raf'ud darajat, ngunggahke derajat. Nah, ibadah sunnah niku kathah. Ibadah sunnah niku kathah. Ada yang berupa sholat sunnah, ada yang berupa sedekah sunnah, ada yang berupa baca Quran, zikir, dan lain-lain. Nah, niki kula jenengan iki kedah punya bagian dari ibadah sunnah. Tegese nek besok no akhirat ternyata ibadah fardhu ana sing kurang, saged dipendhetke saking ibadah sunnah niku kanggo nutup. Nek ibadah fardhu pun jangkep, ibadah sunnah kangge ngunggahke derajat teng swarga. Nah, Imam Malik bin Anas, Imam Malik bin Anas niku nate disurati tiyang. Imam Malik bin Anas niku imame mazhab Malik, imame mazhab Maliki. Imam Malik niku termasuk gurune Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i niku gurune kathah, di antaranya Imam Malik. Imam Malik berguru kepada Nafi'. Nafi' niku tabi'in. Nafi' berguru kepada Ibnu Umar. Ibnu Umar berguru kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Imam Syafi'i, Imam Malik niku sanate pol Kanjeng Nabi. Imam Syafi'i duwe murid alim. Namanya Imam Ahmad bin Hambal, Imam Hambali. Imam Hambali ke sanate pol Kanjeng Nabi. Imam Ahmad duwe murid ahli hadis. Namanya Muhammad bin Ismail Al-Bukhari, Imam Bukhari. Imam Bukhari duwe murid alim, namanya Imam Muslim. Muslim bin Hajjaj An-Naisaburi. Sedaya tekan Kanjeng Nabi. Imam Hanafi, Imam Abu Hanifah nggih sami. Imam Abu Hanifah berguru kepada Atha bin Abi Rabah. Imam Atha berguru kepada sahabat Ibnu Abbas. Sahabat Ibnu Abbas berguru kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi madzhab papat pol Kanjeng Nabi kabeh sanate niku. Imam Malik niku penggaweane mulang. Penggaweane mulang ngaji. Nyusun kitab Muwatta sing hadis, gadah fatwa-fatwa fikih dikumpulkan oleh ulama mazhab Maliki namanya Al-Mudawwanah mazhab Malik, nggih. Isine kol-kol mazhab Malik. Jadi kesibukannya Imam Malik niku mulang ngaji. Mulang ngaji niku nggih fardu kifayah. Nate disurati tiyang sing ahli ibadah, mboten mulang ngaji tapi ngibadah tok. Imam Malik disurati, dijak mandek mulang. Wis mandek wae wis ngibadah tok. Nggih, salat sunah, zikir dan lain-lain. Nggih. Bagi sebagian orang, wong nek iso ngono, rajin tahajud, zikir, salat sunah, surga di depan mata. Bagi sebagian orang. Ya, padahal nggih ojo ngapleng ngono nggih. Ibadah niku kathah nggih. Jadi begitu Imam Malik disurati ngoten, Imam Malik jawab, Allah Ta'ala iku wis bagi ngamal. Kaya dene Allah bagi rezeki. Innallaha qasamal a'mal kama qasamal arzaq. Ngamal soleh iku wis didum. Kaya dene Allah ngedum rezeki. Jadi artinya ngeten, wong rezekine kan nggih wonten sing diparingi jembar, wonten sing semedeng, wonten sing rupek. Ngamal nggih ngoten. Lajeng Imam Malik dawuh, "Faruba rajulin futihalahu fis shaum wa lam yuftahlahu fis shalah." Ana wong sing diparingi rezeki Allah gampang poso. Poso sunah. Ning angel nglakoni salat sunah. Ana sing diparingi gampang salat sunah angel poso, gak kuat. Ana sing digampangke sedekah angel poso. Lah ingsun Imam Malik wis ridho dibagi Allah amal sing rupa mulang ngaji. Dan saya merasa ibadah saya ini tidak lebih rendah
dari ibadahmu, hai wong sing nyurati wau. Dan saya berharap ibadahmu dan ibadahku sama-sama baik di sisi Allah. Artinya apa? Dari jawaban Imam Malik itu kita bisa memahami bahwa wong niku nggih siji-sijine niku ibadah sunahe ora mesti padha. Mulane aja gampang nyalahke. Nggih, ana wong sregep poso. Kadang-kadang penyakite wong ibadah niku seneng nyalahke. Nggih, dina Arafah poso, Asyura poso, ngeti kancane udud. Dina Arafah udud. Wong iku piye? Iki penyakite wong ibadah ngoten nggih. Dina Arafah ora gelem poso. Engko sik, nggih engko sik. Bisa jadi wong sing udud iku punya kelebihan berupa ibadah lain yang orang sini enggak memiliki. Niku penyakite wong ibadah ngoten niku. Jadi mulai sejak awal kula kandhake amal iku wis dibagi. Nggih. Bisa kula niku nate satu majelis kalih kiai, ngalim kiyaine. Loh. Dina Asyura bar kajatan saking menara. Menara kajatan nggih 10 kula asal undangan. Niku kula satu majelis kalih kiai wonge ngalim. Sarapan kok. Loh, dina Asyura aku simbatin. Lho nek sarapan akhirnya kula sadar, oh iya wong ngalim iki kiai niki niku rutinitasnya mulang rina wengi. Lah mulang iku kesel. Kesel lho mulang iku. Soale mulangnya mulang kitab. Lah nek pidato ya rada ringan. Meneh saiki ana YouTube. Sangger delok sik kulaan. Lho kok ngertos ya kancaku ono sing ngono kok. Waduh, pidato delok sik. Lho nek kitab iki lho hadis ngene iki buka sarah. Sarahe nggih, sarahe kadang berjilid-jilid. Iki Riyadhus Shalihin 1 jilid, sarahe berjilid-jilid. Walaupun saiki ana maktabah basamilah, ana maktabah basamilah HP barang saiki luwih enteng. Tapi kan buka. Nggih. Buka tetep. Lah buka itu mikir iku marai ngeleh. Jadi artinya ingat mulane kula terus oh iya wong iki wong alim, kula maklum. Oh berarti ini wonge dibagi Allah mulang ngaji, posone ya sak kuwate. Mungkin waktu itu pas gak kuat. Kula mikirnya ngoten. Jadi bisa jadi wong sing arang-arang poso, iku mulange ngaji kerep. Atau mungkin poso arang krana gak kuat, tapi sedekah sunahe rajin. Ana sing sregep poso, arang-arang sedekah, kan saged mawon. Maka nggih, jangan mudah menyalahkan orang lain yang ibadahnya berbeda dengan kita. Nggih. Krana niku Allah pun bagi rezeki lan bagi ngamal soleh. Bagiannya piyambak-piyambak. Sing repot niku nek ora duwe bagian blas. Salat sunah ora, mulang ngaji ora, melu ngaji ora, sedekah ora, wis mbah apa. Yo paling ora duwe bagian siji, paling ora sing ditemenani. Mbah salat sunah mbah apa. Mergo wonten sahabat asmane Abdullah bin Mas'ud. Niki dipun critakaken tengene kitab Manhajus Sawi karangane Habib Zain bin Smith. Habib Zain dawuh bahwa Abdullah bin Mas'ud niku senengane salat. Arang poso, alasane nek poso ora kuat salat akeh. Ha wis kulino salat sunah. Nah, jadi ibadah apapun kita coba. Nanti kita akan dimudahkan Allah ke ibadah yang memang cocok untuk kita. Ikmalu kulun muyassarun lima khuliqalahu. Hadisnya ngoten. Ikmalu, beramalah kalian. Kulun setiap orang muyassarun dimudahkan lima khuliqalahu pada takdirnya masing-masing. Setiap orang akan dimudahkan pada takdirnya masing-masing. Nek takdire iku ahli maca Quran ae terus. Pancen takdire bagiane iku. Ayo mlane dicoba, aja sampai ora kabeh. Nek ora kabeh terindikasi keset. Tunggale wong ra dedet blas, terindikasi keset wong jenom ra nyekli det blas, nggih. Terindikasi nen rasa sebut gawe, nggih. Nah, tenggene hadis niki wau dipun sebut kembali ke hadis niki bahwa wong nek rutinitasnya malam hari terlewatkan, ibadahnya dek bengi terlewat, duwe ibadah sing di istiqomahake wayah dalu, tiba-tiba
terlewatkan karena tidur. Man nama an hisbihi minal lail. Jadi wiridane wayah bengi kelewat, biasanya bengi kelewat. Keturun, kesel misalnya, keturun wis kadung subuh. Lajeng piyambake maca ngondoni bahasane ngondoni. Dikondoni ben rutin, ben iso istiqomah dikondoni. Dikondoni di waktu antara sholat subuh dan sholat duhur. Dikondoni wayah esok gampangane. Maka dia dianggap seperti membaca wiridan itu tadi malam. Jadi dia bisa istiqomah. Jadi memang ana ibadah sing diwaca bengi, ana ibadah sing memang oleh Nabi dianjurkan malam hari, ana sing rino, ana sing esuk, ana sing sore. Contoh sing bengi, ibadah sing dalu. Niki surat Tabarok, membaca surat Tabarok niku dianjurkan tiap malam. Ya rino ya kena, tapi banyak ulama mengatakan bengi ae, mergo hadise ini mengarah ke malam hari. Oke, surat Tabarok niku lho, Tabarok al-Bidil Mulk, Al-Mulk utawi Tabarok 30 ayat. Niku dibaca tiap malam sebelum tidur. Sebelum tidur. Ora kudu ameh turu blas, nyameh enten ngeten pun pareng maca. Fadilahe, nggih, tegene hadis dipun sebutaken hiya al-mani'ah, hiya al-munjiyah. Al-mani'ah al-munjiyah. Al-mani'ah yang menghalangi dari siksa kubur. Al-munjiyah yang menyelamatkan pembacanya dari siksa kubur. Oke, niki sunah dibaca tiap malam. 30 ayat juz 29, awal juz 29. Nggih sampai tegene satu riwayat dipun sebutaken ingsun Kanjeng Nabi niki seneng nggih nek surat Tabarok iki ana atine saben-saben wong mukmin. Artine wong mukmin apal. Apa ingsun Kanjeng Nabi seneng nek ana wong mukmin apal surat Tabarok. Krana nek apal niku mudah untuk istiqomah membaca. Nek dalan, nek perjalanan apal, agar muni ya. Nek bis nangger maca, nggih. Nggih. Wong numpak bis niku beda-beda, nggih. Bagi para ulama anu nek bis iku upama jagong ya sithik. Bariku mbuh maca kitab, mbuh maca Quran, nggih. Ora kok jagung walor ngidul mesti ngrasani wong, nggih. Bis niku. Ya jagung tapi yo aja nggih. Artine nggih, hemat waktu lah. Jagung ya kena ora dilarang tapi aja kok masa perjalanan Kudus Surabaya jagung ora jagung turu. Nek saiki siarang jagung. Apa ngerti HP? Oke, jadi Tabarok niki dianjurkan dibaca tiap malam. Kok suatu ketika kelewat, keturun. Baca pagi hari, kodok. Oke, contoh malih. 2 ayat terakhir surat Baqarah. Amanah Rasul sampai fansurna alal qaumil kafirin. Niki dalam hadis dikatakan sing sapa wonge maca 2 ayat terakhir surat Baqarah pada waktu malam, maka 2 ayat itu mencukupi dia. Kafatahu, nyukupi apa rong ayat renggane wong sing maca wae. Apa maksudnya nyukupi? Nggih, ana ulama nafsiri, ae nyukupi saking qiyamul lail. Wakila nyukupi tegese nyelametno saking perkara-perkara sing ora dikepengini. Nggih, jadi amanah Rasul sampai akhir ayat sunah dibaca tiap malam. Kok suatu ketika kelewat, keturun ndak maca, dikondoni esok sebelum sholat duhur pokoknya esok. Ben iso istiqomah. Ana sing diwaca rina, nggih, contoh La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin kali 100. Nggih niki nek cara hadis niku fi yaumin, nggih, yaumin niku rina, sedina, nggih. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin niku dianjurkan dibaca nggih 100 kali. Nggih niki wonten tengene hadis sing diriwayatke Imam Abu Nu'aim ing dalam kitab Hilyatil Auliya. 100 kali. Macane rina. Nggih, macane rina. 100 kali. Nggih, di antara fadilahe nggih niku. Enggak dadekno wonge ayem tengene alam kubur di antara. Tur ngadohaken saking fakir. Ngadohaken saking fakir. Dadi umbut gawe wong wiridan iki barang. Niku macane rina, nggih. Kok suatu ketika kliwat, nggih dikandani bengi ben iso istiqomah. Nah,
nek amal soleh sampun nggih dados rutinitas sampun iso istiqomah mangke ketok buahe. Ya amal soleh nek ampun istiqomah mangke ketok buahe. Teng donya lho niki, ketok buahe teng donya. Anapun teng akhirat jelas. Teng akhirat nggih ganjaran. Teng akhirat amal soleh dibales kelawan ganjaran. Teng akhirat. Teng donya ana buahe. Wonten manfaate. Nggih, ini bisa dibuktikan dalam beberapa kejadian. Contoh ingkang dipun ceritakan secara singkat tenggene Al-Qur'an ketika menceritakan Nabi Yunus. Nabi Yunus alaihissalam ketika pergi meninggalkan kaumnya, naik kapal, kapalnya nak tengah laut, ternyata overload, kebanyakan muatan. Kakean penumpang. Kapal zaman kuno karo kapal saniki benten. Kapal saniki meneh jenenge kapal pesiar. Sak kolam renange pindah kono. Kolam renang, lapangan sepak bola, lapangan tenis, pindah kapal pesiar. Sak apartemene pindah. Nggih. Lagi ram demedun. Apartemen pindah kapal. Kapal pesiar. Jadi kapal zaman kuno zaman sing benten. Jadi niku akhirnya daripada wong sak kapal niku kelep kabeh, akhirnya diadakan undian. Di mana yang namanya keluar, ya dibuat laut demi menyelamatkan penumpang yang lain. Lalah diadakan undian sing metu Nabi Yunus. Nah undian berhadiah, sing metu untuk kulkas. Ngono, niku undian berhadiah. Niku undian cemplungna laut kok undian berhadiah. Wah, cemplung ke laut, puangan iwak. Puangan iwake terus turun ke dasar samudra. Nabi Yunus niku sejak sebelum dibuang ke laut, sejak sebelum dimakan ikan, sampun ahli ngamal soleh. Nabi nggih maklum, sampun ahli ngamal soleh. Nah, tegene jerone iwak isih wiridan. Malaikat krungu, iki ana swara tasbih tapi kok indi-indi tekan ndi dari dasar samudra. Akhirnya nggih Allah nyelamatkan Nabi Yunus, iwake munggah Nabi Yunus dilepeh. Krana napa? Krana ahli zikir. Mulane tegene Quran dipun sebutaken falaula annahu kana minal musabbihin. Ande saja Yunus tidak termasuk musabbihin. Min ahli zikri, sing ahli zikir, ahli ngamal soleh. Upama kok ora ahli ngamal soleh, lala bisa fi badnihi ila yaumi yub'atsun, maka dia akan terus berada di perut ikan sampai meninggal. Tapi karena ahli ngamal soleh diselamatke Allah. Jadi ngamal soleh pas kondisi sejahtera, wis ngamal soleh, makanya kalau kena musibah kondisi kepepet, dielingi Allah, diselamatke Allah, kados Nabi Yunus. Nah kadang wong mepet pangeran nek wis nek wis jaya no, wis ora patek eling masjid ya, barang jihad. Tapi ya lumayan ae eling, daripada wis jatuh mangene tok ora mlebu masjid mah bahaya iki wis. Dan ternyata amal soleh niki buahe manfaate mboten dipek pelakune tok, keturunane anake putune juga bisa ikut mendapatkan manfaat dari amal solehnya di pelaku niku. Tengene Quran surat Kahfi, Al-Kahfi niki dipun terangaken nalikane nyeritakaken Nabi Musa kalih Nabi Khidir. Khidir utawa Khadir. Khadirun utawa Khidrun. Ya ana sing nyebut Nabi Khadir, ana sing nyebut Nabi Khidir, padha benere, nggih. Ana sing ngarani Khidir niku nabi, ana sing ngarani wali. Nggih wallahu alam, nggih wakilan nabi, wakilan wali. Ketika Nabi Khidir kalih Nabi Musa niku melampah-melampah, kula singkat mawon, kula pendet sing berkaitan kalih niki. Jadi beliau berdua melewati satu kampung meminta suguhan.
meminta jamuan makan. Musafir lewat kampung njaluk suga gak dikei. Medit niku penduduke. Lajeng beberapa langkah setelah itu melihat tembok sing badhe roboh. Badhe roboh. Kemudian Nabi Khidir dengan sukarela njejeke tembok niku tanpa diminta dan tanpa diberi upah. Padahal mau njaluk sugatan wae ora dikei. Lha iki malah karepe dhewe ngedeke tembok. Nabi Musa takok padahal perjanjiannya gak oleh takok. Iki takok. Lho jenengan pripun wong njaluk sugatan ra dikei malah iki sukarela ngedeke tembok. Lha ora ana wong njaluk, sukarela ora ana wong aweh opah. Akhirnya dijawab wa ammal jidaru fakana ligulamaini yatimaini fil Madinah. Tembok iki gone bocah yatim loro ndone kota kene. Wa kana tahtahu kanzul lahuma. Di bawah tembok sing ameh roboh iki, di bawah bangunan sing ameh roboh iki ana harta pendeman milike cah yatim. Tinggalane wong tuane. Biyen bondo niku dipendem. Durung ana bank. Pendem sampai mas-masan kadang dipendem zaman kuno niku, nggih. Nek saniki hartane ditulis. Sing nulis teller. Ya kakek sing nabung, ya ana sing anti nabung ngono. Kula kenal tiyang moh nabung blas. Nggih monggo. Mboten masalah nggih. Mboten masalah sing nabung wis kono, semoga sing ora ya wis ora aja nyalah-nyalahno ae nggih. Jadi wis kowe nabung wis kono. Ora ya apa-apa. Jadi niku dipendem. Terus ayat wa kana abuhuma sholihah. Abuhuma bapake bocah yatim loro iku, bapake sing wis mati. Wong sing nafsiri abu niki mbahe. Jadi bapake utawa mbahe bocah yatim ku wong saleh. Sehingga dengan tafsir ayat niki dipun terangaken bahwa solehe wong tuwa, solehe mbah iku manfaati keturunane, buktine Allah nyelametke bondone cah yatim lewat Nabi Khidir. Sebab soleh wong tuane krana anake iku durung ndek amal apa-apa. Cah yatim kan durung ndek ngamal. Cah yatim niku kan bocah sing durung balik gak duwe bapak. Bae durung ndek ngamal soleh, durung balik kok. Lah nek wis balik ya ora diarani yatim. Status yatim hilang ketika seseorang sudah balik. Oke. Jadi sing jenenge yatim niku bocahe urung balik. Nek wis balik kok diarani yatim. Aku ya yatim wong bapakku wis mati. Jadi yatim niku batese balik, pun balik Indah Syafi'iyah ngoten nggih. Jadi balik nggih status yatim hilang. Dan niki bocah yatim loro, bocah cilik urung ndek ngamal saleh, tapi ditulungi Allah, bandane diselametke lewat Nabi Khidir krana abuhuma sholihah. Dan ini pentingnya amal saleh. Nggih amal saleh niku nggih manfaate ya dipek dhewe ya keturunane melu entuk. Dan yang wonten malih fadilah nggih punika wong sing rajin amal saleh niki nggih selalu diperhatikan Allah. Cara Jawa dipernahke Allah. Inna waliyallahu alladzi nazzalal kitaba wa huwa yatawallas sholihin. Allah nulungi wong sing saleh-saleh. Termasuk masalah penyakit, nggih. Nggih ana corona. Geger gember. Ora usah keweden, biasa ae, nggih. Biasa wae. Yo waspada ya. Aja keweden niku panik. Panik niku imunitas tubuh turun. Nek turun kok ya virus-virus hanya gampang nyerang. Jadi ngamal saleh sing akeh, DP rene Allah, wiridan esuk sore. Ono carane durung-durung wis keweden sik, nggih. Keweden nggih. Nek jare wong kuno kok jare wong Jawa. Keweden ayang-ayange buta. Butane ra ono kok wedi ayang-ayange. Keweden ayang-ayange buta. Lho butane wae ra ono kok. Keweden ayang-ayange buta. Lho buta niku raksasa niku lho. Kula jaman cilik jenenge buta, nggih. Saiki ya raksasa ngono ae. Wong butane ra ono wedi ayang-ayange. Jadi nggih biasa mawon semedeng ngamal saleh diakehi. Nah, tapi nggih masalah ngamal saleh wau harus kita rutinkan nek kelewat dikodoni
Niki penting, ya, penting. Tapi ada yang tidak kalah penting. Dalam masalah amal soleh niki, rutinitas penting, istiqomah penting. Tapi ada yang lebih penting dari itu. Ada yang lebih penting dari sekedar istiqomah. Napa niku? Nggih punika ngelmoni ngamal soleh iku. Ngelmoni ben bener. Dielmoni ben ngibadahe bener, bukan sekedar semangat. Hijrah, ayo kita hijrah, semangat tinggi. Tapi nek gak dibarengi ilmu sing kanggo ngesano ibadah iku, ya sia-sia. Tengene Zubat dipun terangkan, wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Wong ilmu gak duwe, wong ngamal tanpa ilmu mardudatun ditolak. Termasuk nggih sing gampil masalah salat. Salat itu tidak cukup hanya semangat. Tidak cukup hanya semangat. Lu kudu paham endi sing batalke salat, syarat rukune, nggih. Termasuk masalah aurat, kudu paham. Wong lanang aurate niku bagian tubuh antara pusar dan lutut. Ora oleh ketok teko arah dhuwur, ora oleh ketok teko arah samping. Kena ketok teko arah ngisor. Sehingga nek ana wong lanang salat sarungan karo kelambinan tok. Gak nggo kaos jero. Sarungane sak ngisore udel, luntung-luntung sak ngisore udel. Kelambine lobok sithik. Kancinge ora dipasang sing dhuwur. Niki nek rukuk lowong. Aurate ketok. Ketok batal lho niki. Dadi wong lanang ora nggo kaos jero, nek nggo kaos jero ya aman ora kaos iki. Gak kaosan jero, sarungane sak ngisor udel. Luntung-luntung ngisor udel, bajune klambi gulon, ora dikancingno, rada lobok nisan. Pas rukuk kan ngeten. Aurate ketok batal iku. Lho iya ora ana wong nginjen kok iki. Kan ora diseratno wong nginjen. Wong salat nang kamar dhewean ora oleh karo uda kok. Ora oleh lho karo uda. Ora ana wong kok iki lho, masalah itu tidak harus ada orang. Nggih, tidak harus ada orang lho nek salate ana wong ya wong salat uda ya sah padahal ora sah, nggih. Wong jadi wong hati-hati wong lanang nggih nek ancen mboten nganggo baju, mboten nggo kaos dalam. Ya sarungane hati-hati nggih sak dhuwure udel utawa nggo kaos dalam utawa paling ora klambi gulone nggih dikancingke nek memang mboten rapet nggih nek nyetrit kaos nyetrit ngono si aman nggih kaos nggih nek baju kan lumrahe ngeten nggih mangke lowok. Kecuali nek piyambake pakai kaos dalam atau sarungane sak dhuwure udel niki aman. Niki bangsa ngeten niku kudu diperhatekake nggih. Soale kula nggih kadang ningali ngoten wong niku nggih sarungane sang isore udel bajune ngoten. Nggih. Jadi jangan sampai wong iku istiqomah wis tapi ibadahe sembrono. Niki bermasalah niki, nggih. Bermasalah. Wong wedok barang nggih nuwun sewu wong wedok niku aurate niku kudu paham, seluruh tubuh. Aurat dalam salat seluruh tubuh kecuali wajah dan telapak tangan. Wajah niku mulai niki bathuk sing dhuwur niki sampai mriki. Niki lho wajah sampai mriki tok. Niki sing gak ketok nek pas jagongan. Niki bukan wajah. Bukan wajah. Wajah hanya sampai ini sing ngisor iki. Niki mboten wajah. Nggih. Karena bukan wajah. Karena bukan wajah. Ya kudu ditutup nek salat. Kadang-kadang rukukane ngene. Iki ketok. Iki ketok. Nggih. Iki ketok. Bermasalah niki. Niki kan aurat. Rukuke ngene, nganut tok TV-TV ku. Rukune kan ngene wis. Nggih, kudu dibohi kain. Ngoten, dibohi kain dan ketutup. Juga masalah rukuh ketokan. Saya rukuh ketokan niku kudu hati-hati. Sebab ngeten. Wong wedok nggo rukuh ketokan. Jerone kaos lengan pendek. Begitu takbir, lihat. Sing dhuwur kan tersingkap. Nggih ya, rukuh sing dhuwur tersingkap. Lihat. Iki ketok. Udah ketok teko ngisor iki, gak. Ketika rukuh sing dhuwur hanya sampai paha. Terus tersingkap. Ketok ke arah ngisore tangan. Niku cara fikih niku arah samping, mboten arah bawah. Arah bawah niku arah di bawah telapak kaki.
arah bawah untuk aurat wanita niku arah di bawah telapak kaki. Lah nek niki kan pol lutut atau pol paha diangkat Allahu ketok. Ora dadi, nggih. Lah saiki aku nggo kaos sih pol kene. Lah gulune. Nggih. Pas rukuk, Allah rukuke melar gulune. Kan ketok kan? Ki nggo kaos. Pas rukuk kan rukuke mekar, rukuk sing dhuwur niku, rukuk ketokan iki. Zuwet. Tersingkap kan gulune berpotensi ketok. Nek ketok temenan, walaupun gak ana wong nginceng, ora diseratno ana wong nginceng, mlono wong nginceng kok ngisoran nok salat iki. Zuwet. Batal. Ya memang paling aman nggo lukoh lajuran. Lajuran aman. Nggo lukoh ketokan boleh tapi yo ngati-ati. Piye carane? Nggih ben gulune gak ketok, ben lengene ra ketok. Niki penting. Ya aja sampai wong sregep ngibadati ana wengi tapi ini ora patek nggatekno masalah niki. Jadi fadilah ya kita pelajari nggih. Tapi bangsa syarat rukun nggih. Nggih kita pelajari juga. Kadang wong senengane ngaji neraka swarga. Semoco iki fadilah iki fadilah. Wah, seneng ngono. Ngono wong sepo-sepo terangno fadilah. Waduh, sing iki ngene, sing maca ngene bakal ngene. Iya, itu penting ben ibadahe semangat. Tapi yang tidak kalah penting juga adalah masalah hal-hal yang membatalkan ibadah itu, syarat rukun ibadah itu. Nah, niku yang tidak kalah penting, nggih. Dadi mulane ya kala-kala ngaji fadilah, kala-kala ya ngaji bab syarat rukun ngoten. Kadang-kadang nek diulang fikih murni. Wegah iki. Ya akhirnya ya pinter-pintere kiai sing mulang nggih, dadi ya diselipi nek mulang fadilah ya diselipi hukum, nek mulang hukum selingi fadilah. Wis ngono ra piye? Lah piye lho. Nek nang pondok ngaji kitab temenan mulai awal sampai nang pondok. Lah nek nang kampung yo disesuaikno nggih. Lho lan kon mulang fikih murni tengene Masjid Wali Loram. Moh aku ngono. Lahir kalau fikih sing campuran, irsadul ibad tak ulang kan campuran. Tapi nek teng musolane kula piyambak, kula mulang Fathul Muin, murni fikih, tapi teng musolane kula piyambak sing ngaji remaja-remaja sing nggawa kitab. Nggih. Jadi krana nggih niku. Tapi ini sih tergantung masyarakate, nek masyarakate setuju nggih. Nah, monggo. Tapi niku sing penting pokoke piye ben menarik artine nek fikih yo piye ben ora bosen. Atau mungkin diselingi-selingi fadilah, selingi cerita, ceritoi senengane ngono nggih. Kembali ke masalah nggih, Allah bagi rezeki, Allah bagi amal. Jadi kesimpulannya ngoten. Jadi jangan mudah mengkritik atau menjelekkan orang yang ibadah sunnahnya tidak sama dengan kita. Banyak orang yang bersedekah tapi tidak menampakkan sedekahnya. Kita yo biasa nggih. Pos Senin Kamis ya ora poso, tapi ternyata ahli sedekah dan tidak ditampakkan. Mungkin sedekah arang-arang, tapi rajin tahajud, nggih. Mungkin tahajudnya gak patek kerep, tapi sregep mulang ngaji ila akhirih. Niki mulane nek cara nadzaman azkiya niku. Jadi wong wusul regane Allah. Wong mencapai makom wusul regane Allah dadi wali. Niku dalane akeh. Walikulli wahidihim tariqun min turuq yahtaruhu fayakunu min dawasila. Orang-orang itu usul dengan Allah dari jalan yang berbeda-beda. Nggih. Jadi ana sing ngakeh-ngakehake wiridan. Ibadah fardu lengkap, bebeke ngata-ngatake wiridan. Ana sing ngakeh-ngatake sedekah. Ana sing ngata-ngatake mulang ngaji. Padha benere. Disesuaikan kalih makome. Makome piyambak. Wong ngalim ibadah utamane setelah ibadah fardu mulang ngaji. Bisa sampai wong ngalim malah wiridannya kelites bah ae mau mulang ngaji, bahaya. Cuma wong mulang ngaji ku butuh wong sing ndongakno ngaji. So wong iso mulang ngaji gak ana wong gelem ngaji. Lah apa to? Jadi harus ada kerjasama. Ngene iki dadi ana sing ngelu ngaji, ana sing mulang ngaji. Wong duwe anak bojo, butuh nafkahi anak bojo. Gak dedet kecuali dengan bekerja. Maka ibadah utamane setelah ibadah fardu bekerja. Jadi dipaidu wong kok kerja ae ra eling wayah. Lho nek kerjane cuma esuk apa sore ya eling wayah. Pancen kerjane kan kerja lak ngono esuk sore ya. Lah jan nggih butuh menafkahi anak istri itu bener. Aja dipadakno sing
duitnya wis akeh nggih. Nggih. Tapi walaupun kerja, luangkan waktu untuk hadir di majelis taklim, luangkan waktu untuk baca Quran, luangkan waktu untuk berzikir, walaupun ibadah utamanya kerja. Nggih. Kagone wong sing gak iso mulang ngaji, duit wis cemepak. Nggih. Sehat. Lah nggih kata-kata ibadah, wiridan, poso, maca Quran. Lah apa wong anjen kerja ya wis ora anu wong duite wis wakih, mulang ngaji gak iso wis. Tapi luangkan waktu untuk hadir di majelis taklim. Nggih, luangkan waktu untuk bersedekah bila ada bila ada yang membutuhkan dan lain sebagainya. Ben diratani kabeh ibadahe maksudnya. Jadi riyen wonten tiyang zuhud. Wonten tiyang zuhud. Abdullah bin Mubarak, ulama alim zuhud. Zuhud. Mbut gawe mempeng. Dagangane waki. Ning zuhud. Lho zuhud kok mbut gawe? Gene. Wong zuhud itu panggone nek jero ati. Zuhud itu panggone nek jero ati. Kadang wong zuhud dite akeh. Kadang wong zuhud gak didit. Kadang dite akeh, kadang gak didit ya ora zuhud. Ora didit, ora zuhud. Wong zuhud iku ora seneng, ora kumantil karo donya. Tangane nyekli dit ora itu masalah lain nggih. Wazhat wadha fakdu alaqati qalbika, nggih. Jadi alaqatul qalbi di dunia ndak ada. Jadi atine ora seneng donya, tangane nyekeli donya enggak apa-apa. Sing repot tuh atine seneng donya, tangane ra nyekeli donya. Lah niki sing repot nggih. Abdullah bin Mubarak zuhud, kerja dite akeh. Suatu ketika menjamu para fuqara. Terus ngendikan, aku mbut gawe krana wong-wong iki. Aku mbut gawe krana mbantu wong-wong iki. Ora krana untuk menyejahterakan diri sendiri. Ya. Zuhud iki, zuhud. Tapi mikirno wong, mbut gawe kanggo wong liya. Nah niki nggih. Jadi kadang wong niku ngoten, tidak seperti yang disimpulkan saat pertama kali melihat. Kita ngene, lebih baik dari itu. Nggih, mulane hati-hati nggih nek menilai orang. Kadang-kadang di balik itu ternyata dia orang yang jauh di luar perkiraan kita. Nggih, ngaten. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa afina maka majidah. Allahumma shalli ala sayyidina Allahumma yassir lana umrana wa ma'rahati li qulubina bisma fiha fi dinina wa dinina wa ahratina kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka sihhatan fi taqwa wa tula umrin fi husni amal wa rizqan wasi'an la tu'adzibna alaih. Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wa sallam rabbil alamin ala niyatil qabul. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.